kulon parane yen wengi ayo tete jarene wong lanang tresno tenan wong
Slendro Mas. Anggawe ruciting jale sing iki ketoke suwe metune iki Mbak Mel. lara apa kang senat ya Cek kuat. Kok jenengan tesih kuat to Mbah Kong? Jamune napa? Jamune lho ora umum lho iki. Jamu ya kincil-kincil. Lah ya. tertentu tak Masuk Pak Eko. Sinom grandel tibane ngudang anak ngono. Nggih, entar dituruti wae. Piyayi sepuh ki ya ngono kuwi aneh-aneh ning Murakapi, Mas. Yo. ibarat wong numpak Bayu Kok numpak Mbak Yu piye to? Oh, sekali-sekali jadi 2 kali. Boleh, boleh. Tibane ngudang anak, Pak Ding. Nggih. Pun do dituruti mawon, Mbah Kong. lumampah tanpa welah ing madyaning jala niki temagonceng anggejane aku lingan Alhamdulillah pun Gong. Kuat lho jenengan tesih kuat lho Mbah Kong. La haula wala quwata illa billahil azim. Innallaha ma'asabirin. Ora sabar dadi ikhlase Gusti Allah, Mas Akir. Ora umum, Mbah Kong, bola-bali ngadeg. Monggo, Mas. Yang aku Dik lho, Mbak.